Si anak yang baik. Era! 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 Nusantara. Medal saking sanggar kusono bagi para putra rasa busana ini tentang kekalih leh perkoso angin bayi jroning batlaran iki lo idolane mamah muda iki lo bocae jelas teman. Yuk, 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 yuk. Era! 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 Ako! Yeko! Yoki Jos! Ako! Ako! Jos! Nusantara. Katon popor langsung merok kulitani pun prajurit ke pemeriko kato solampang prabu gajah moko saik sengok pojo wah os. Era! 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 Ae! Eo! Jos! Eo! Eo! Yoi Jos! Bopone nyar bro yes
Nusantara. Sang dupa kang kumlon ngene kanthi asange peki awangku sakung jajahan para tamtama seniman nusantara lumaksana magita-kita ing Paris ya, ya, siap siaga Nusantara. Durung nate ngayahi beberapa
kasate kaya kene rasa tresno kanggo taweki angel gonku ilang ati jebul wis ana sedu aduh lara arep sambat karo sapa lara ati kadung tresno diblejani aduh Gusti boten kia kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara lara ati wis pasti mergo ra kudu duwe yo yo ha lo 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 seniman nusantara seniman nusantara thank you.
kok kaya ngene apot sanggane Nusantara. Jos.
jagat raya linampu ing bumi sapuniki aran corona sinabut lelara tan karya jalma enjing sakit enjing prabdeng lalis duh yang ingkang moho aku enggal paringo soto cincin
Sajaga biwireng Bisma Moro aki patenono Iman iman wong ambugus Yen kong situ maka Layo thank you.
sumpah mati ning nyatane siramu ora bakal lali. Wong sing tak tresnani malah teko nitrani. Neng nyatane sliramu ora bakal bali. Neng kepiye maneh aku kudu ngelilani iki kabeh salahku.
Nusantara. Sepine waya wengi ngono ayang ayang sayane rembulan ngancani aku rasane koyo ora percaya tak sawang kowe jebul malah wong liya. Suarane tambah kangen, kangen cerone atiku. Harum rambute bekoyo rambutmu. Lirikan mripate koyo mripatmu. Katine mekoyo waya wengi wong ana ayang-ayangmu cahyane rembulan ngancani aku rasane kaya ora percaya tak sawang kowe jebul malah wong liya. Suarane nambahi kangen, kangen jerone atiku. Arum rambute meh koyo rambutmu. Lirikan mripate koyo mripatmu. Gatine meh koyo gatimu. Esem kemuyune padha kaya esemmu ngalem ngaleme kaya ngalemone aku ati ora nyono nanging kuwi kasunyatane ana wong liya paras manis kaya kowe esem kemuyune ana kaya ding slirane nanging wis ana sing duwe seniman Nusantara ya senenganku MK Audio Production matur thank you. MK Audio Production glegere sak Jawa Timur bro. Thank you.
lagi gendrong rapor dule mledes gunung wong yen lagi naksir rapor dule yen perang nuklir nat yen lagi doke direwangin retek-retek jarene wejodo apa-apa tuwe wong loro wong yen lagi kapikat ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nek yen ra duwe duit direwangi kredit-kredit arene wis jodho apa-apa duwe wong loro irung bangir duwe sapa dis irung bangir yo duweku janggut nyatis duwe sapa dis janggut nyatis yo duweku bangkeane duwe sapa dis bangkeane yo duweku lambe tipis duwe sapa dis lambe tipis yo duweku iki piye dis weke sapa dis mestine ana sing duwe iki piye dis weke sapa dis mestine ana sing duwe wong yen lagi gendrong ora peduli bledos gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir nek yen lagi bokeh direwangin retek-retek jarene wis jodho apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nek yen ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodho apa-apa duwe wong loro irung bangir duwe sapa dis irung bangir yo duwe kupas janggut nyatis duwe sapa dis janggut nyatis yo duweku bangkeane duwe sapa dis bangkeane yo duweku kupas lambe tipis duwe sapa dis lambe tipis yo duweku iki piye dis we sapa dis mestine ana sing duwe ye duwe sapa dis mestine ana sing duwe iki piye dis we sapa dis mestine ana sing duwe iki piye dis we sapa dis mestine ana sing duwe Soniman Nusantara MK Audio Production Matur thank you Thank you.
ninggal ke seliramu nanging wis kebacut aku kudu ngopo-ngopo di antara kita memanglah jauh berbeda dari tak cinta kita wong loro hanyalah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kita berpisah seniman nusantara MK Audio matur thank you. Saya penak dis Sony saya penak Sony sapa to dis MK MK Moke Audio Production Badan thank you.
Thank you.